tengah-tengahnya ono kolang-kolang nih. Ya tengah kene lagi iki seru ketok e. Kene iki numbal wis aku wis numbal piro nang kene. Balangane salah sini wis. Udah mau neng kono, sak ngrusuk nang kono kretak nang dhuwur kayu. Mut cara cacing tok doyan. Gam. Nah, mujib salah kan di wae di. Mujib. Mana bawang? Waduh, ruwet ge. Her. Her. Ora. Ora ki gulungane kepeken. Akhirnya cok rodol, bro. Ora. Sing ngesting sapa ning kono? Strike guys. Strike guys. Mayan. Bro.